Yeah. Nuwun nggih. Dumateng para kadang senapa dhewe kakung dalam putih atas satu kirmatan mriki salajengipun medalipun gambaran patih Pujangga enem kang sinebut Bujang Ganong. Para mila kados pundi kiprahipun kita semarga ngantaraken sugeng pinalak juga mirsani ngalos didiponanipun pagelaran. Ayo kira pecah bagus. Timbang turu sore-sore sowan-sowan ana tono roko. Lampairo dening para senopati saking Bantarangin ingkang pijel saking sasana busana menika gambaraken Patih Pujangga Enem kang sinebut Bujang Ganong. Mijil saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kediri. Saklu badhe nglamar kusemaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Derekaken utusanipun para Braja Kelana Sewandara kang badhe nglamar Dewi Sangga Langit boyong Dewi Sangga Langit. Ingkang dipun dadosaken permaisuri para Braja Kelana Sewandana raja saking Kadipaten Bantarangin. Patih Bujang Ganong kala ingkang sowan patih kala semanggaken sinuwun wonten katalemen tindaira Patih Bujang Ganong kang sinebut Bujang Ganong kang kadherek dening Tumenggung Anayuda tebih saking kutha Bantarangin kang tumuju wonten ing Praja Kediri. Derekaken utusanipun Prabraja Kelana Sewandana ingkang badhe nglamar Dewi Sangga Langit. Ingkang gambaraken para senopati saking kutha Bantarangin. Utusanipun gustinipun Prabraja Kelana Sewandana raja kang sekti Mahambara Birbunti Bawalaksana. Ya. On. Iya. No. Oh.
Lampahnya dening para Senopati kang katingal mandheg mayung lo mandal sak petawis yang ilangan rasa sayang sinambi kegojekan sarana tetembangan oi no iya, ayo le, awas, Dampiak lampaira utusanipun gustinipun Prabu Raja Kelana Sewanggono Senopati kang gagah prakoso Sumarjojo Nara tegas bapak palune pandhe sisaning gerinto iya lo Ujaganung kula ingkang suwan patih kula sumanggaken Gusti Prabu menika gambaraken Prabu Raja Kelana Sewanggono raja kang sekti Mahabara Wirbudi Bawalaksana bebasan tegas bapak palune pandhe sisaning grinta dasar raja kang jayeng palugon raja kang dereng kagungan garwa Bijal saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kediri ingkang lamar kusumaning ayu jejuluk Dewi Songgolangit kang batinipun Prabu Kertanagara Dewi Songgolangit kang dipun dadosaken permaisuri
lamun diwujudmu sangga langit ira bakal tak boyong ning Kadipaten Baterangin sangga langit manut kaya nger wong ayu yen ora manut bakal tak dadekake karangapan oi Gusti Prabu kula nderek Gusti Prabu kula sumagaken Gusti Patih barisaning para senopati saking kutha Bantarangi nderekaken jengkaripun Gustinipun Prabu Rajakwana Sewandana Raja kang gagah prakoso sakti mandraguna bebasan rotak sepapak kalune pandhe sisaning kreta lampah nyodening barisaning para senopati kang katingal mandheg mayung lumantel-mantel sawetawis sangirangan saya sinambi gogojekan sarana tetembangan oh ya parah yo beta
Cangkar. Wes, on, lo, ayo le, lo, on, lo, iya, lo, lo. Persiapan. Keripik gedang keripik terus saiki edang ning katoning Padharata. Ayo le. La tala. Iya. Ayo tepuk tangannya mana? Ayo le. Patih Bujaganong Raga Sambaya putra Natala was iya, ya, cakep, ya, masuk, oke, on, tangannya, hus, oba, iya, lo. Oke, ayo Ger, bocah bagus. Tanjak nih Ger. Alon-alon pokoknya kelakon gremet-gremet patoning selamat sesuk kliwet sego sing anget Ger. Ayo. Iya. Tuh. Was. Yo. Awas. On, do, da. Iya.
Ya. Pas. Ya. Ayo. Iya. Ayo deh. Ayo tepuk tangannya mana? Wow, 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 wow. Wow, la, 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 la. Ayo mana? Ayo mana? Ya, ya, ya. Was. Ayo sing ati-ati alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet waton ing slamet engko mulih nglimpet sego sing anget yen. Yuk persiapan. Iya. Yo, on. Ayo tempuran Sukorejo Perak Jombang, tepuk tangannya mana? Rogo Samboyo Putro. Ayo wow, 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 wow. Yo, yo, oh. Ayo tinggirin sih, yang rapat tinggirin sih. Ayo tinggirin sih, yang rapat tinggirin sih. Persiapan 1, 2, 3. On. Ipan nyati to Ipanmu. Patang-patang pon. Oh ah oh eh. Oh ah oh eh. Oh oh ah
Oh. Yo Bayu apa yuk? Lho Bayu urung ya? Oh. Yo, Gilby. Oh ya. Oh ya. Mau tinggal joget tak sampai Mas Bu.